iki apa tentang temane apa to, Le? Sampean kuwi nek dadi anggota sing apik kuwi, Heeh. nek latihan kudu teko. Oh. Kaya geng iki lho. Karena proses itu lebih penting. Gitu loh. Sampeyan ora tau teko latihan. Salah ya? Salah no. Karang ya wong tuwa iki nek teko wengi sithik rak ya ngantuk. Salsan. Ora njur temane iki temane tentang apa begitu? Yang namanya latihan bersama itu namanya brainstorming. Woi lho. Artinya kita padukan rasa, pendapat, ide. Jangan kerdil. Aku ki ya ngerti nek komunikasi ki penting. Iya. Mulane sesuk meneh aku tak teko latihan. Mula kuwi Ayo sakjane bengi iki temane ki apa? sing jeneng latihan kuwi untuk menyatukan rasa. Dadi nek ora teko latihan sampean jenenge menghambat proses. Jo. Kowe nek takoni ra semaur tak antil dhewe lho, Mas. Ditakoni temane mubeng-mubeng ora semaur lho. Iya, Den. Temane ki apa? Aku dhewe ya ora teko.